Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram. Thumma ila hadrati musannif hadzal kitab Syekh Imam Ghazali wa Syekh Nawawi Imam An-Nawawi Al-Bantani, wa ila hadrati Syekhi Yaji Muhammad Yasir Muhammad. Syaikhul lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para bapak, para ibu ingkang mugi-mugi tansah datang lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Lajengaken pengaosan kitab Bidayatul Hidayah wonten halaman 35. Wingi sampun bahas tentang amal yang dikerjakan antara waktu duha sampai waktu lingsire selanjutnya. Waalaikumsalam. Sampai waktu zuhur. Amal-amal ingkang dianjurkan untuk mengisi waktu siangmu. Silahkan kalian pilih 4 amal tersebut yang sesuai dengan kondisi kalian. Tapi ini sing luwih abdul niku sing kangge goleki ilmu. Dan yang paling bawah yang masih diperbolehkan untuk melakukan mengisi waktu siangmu, yaitu untuk bekerja dengan syarat pekerjaannya itu tidak menyakiti, tidak membuat bahaya sesama muslim lain. Jadi harus kerja untuk diri sendiri, keluarga, tidak ada madorot untuk orang lain dengan syarat seperti itu. Namun malahan bekerja kangge maksiat, kemudian menyakiti orang lain, niku kepripun? Idza lam tartaqib, ing dalem nalikane ora nglakoni sapa siman maksiatan ing maksiat, fatana lumangka merkoleh sopo siro. Di dalam tartakib ing dalem nalikane ora nglakoni sopo siro maksiatan ing maksiat, fatana lumangka merkoleh sopo siro. Bidzalika kelawan mengkonon Madkur darajata ashabil yamini ing derajate ashabil yamin. Jadi umpamane B ora bisa belajar, ora bisa ngibadah, ora bisa bantu perjuangan agama Islam, wis kerja mboten napa-napa, sing penting ninggal maksiat, kerjanya mboten para maksiat, kali kerjanya tidak menyakiti orang Islam lain, niku pun lebet golongan ashabul yamin. Napa si ashabul yamin niku? Ashabul yamin niku golongan sing mangke teng akhirat angsal buku catatan amal kebaikane diterima dengan tangan kanan, otomatis termasuk orang-orang baik yang husnul khotimah. Amin. Wih kerja kados niku, tapi niki dengan syarat kerjanya bukan maksiat dan tidak menyakiti, membuat darurat madorot orang lain. Niku wis mlebet ashabul yamin. Derajat kan ini sing pertama niku wonten ashabikun. Teng kitab Ihya Ulumuddin terangkan wonten ashabikun niku wong-wong kang
Ashabikun al-awwalun iku sing pertama mlebet Islam. Teng niku ashabikun teng mriki derajat ashabikun niku ya ulama yo kiai sing wis keuripane diberikan untuk Islam, untuk agama niku ashabikun. Sing kedua niku niki ashabul yamin. Ya wong biasa tapi tetep taat niku ashabul yamin. Sing terakhir niku ashabus shimal. Ashabus shimal ya wong kafir, wong munafik, wong sing sering melakukan dosa-dosa niku ashabus shimal. Mudah-mudahan kita bukan termasuk golongan yang ashabus shimal. Amin ya rabbal alamin. Niku wis kerja tok be dengan syarat niki tidak maksiat, kemudian tidak menyakiti orang lain, wis lebet golongan ashabul yamin. Ilam takun lamun ora ono sapa sira iku min ahli taroki, saking ahli mangkat munggah ila maqamatis sabiqina tumeka maring derajat as-sabiqin, bahada maka utawi iki iku aqallu darajati luwih kiti-kitike derajat fi maqamatid dini ing dalem derajate agama. Niki ashabul yamin iku derajat paling rendah yang diterima oleh agama, yang diperbolehkan oleh agama. Engko derajat sing paling rendah mari wonten ashabus shimal iku mboten diterima. Ya wong kafir, wong munafik niku ashabus shimal naudzubillah. Kafir. Wa malan utawi barang ba'da hadza kang ing dalem sawise iki, bahwa maka utawi maiku min maroi isyayatini saking panggonan angone setan. Setan yang paling bawah dari kondisi yang kemarin dijelaskan empat itu, berarti kondisi keempat kan bekerja tapi dengan cara tidak menyakiti atau tidak bermaksiat. Ketika paling bawah dari situ, nah itulah tempat kondisi yang nanti akan digelantungi oleh setan. Setan akan campur tangan, setan akan mengikuti, yo tambah bermaksiat, yo tambah melakukan kesalahan. Niku sing paling bawah. Wadzalika utawi mungkonon mazkur iku bi antastahilla, kelawan yen tak ketungkul sapa sira, wal iyadu utawi pangraksa iku billahi kelawan Allah, bima kelawan barang yahdimu kang ngancurake sapa setan dinaka ing agamane sira, autu adzi atawa nglarani sapa sira abdan ing kaula min ibadillahi ta'ala saking pira-pira kaulane Gusti Allah. Ya niku wis umpamane angel nggo ibadah, angel luru ilmu, angel wis aja sok-sokan napa namine protes maring sing ulama saniki kan kathah. Ngerti ora tapi gara-gara informasi setitik akhirnya ya sing gawe ribut. Padahal ulamanya sih wajar berbeda pendapat antar ulama wajar. Tapi sing gawe provokatif, sing gawe ribut niku yo wong-wong awame. Akhirnya karena mengagungkan kiai niki sehingga yang tidak setuju dengan kiai niki ya kiai dianggap ulama yang seperti ini. Niku sing gawe perpecahan. Ya berbeda antara ulama wajar. As paras napa khulafa ur-rasyidin, 4 khulafa ur-rasyidin niku berbeda karakter. Wonten sing loman Abu Bakar, wonten sing keras Umar, wonten sing rela Utsman, wonten sing pinter Ali. Niku benten karakter. Ya kados niku Islam nggih, ulama-ulama ne tiang-tiang nggih benten karakter. Sing gawe masalah niku wong awame, wong ngandhap-ngandhape karena menganut mengagungkan satu ulama kemudian menafikan bahwa ulama yang lain itu salah. Mboten kados niku aturan. Nah niku wis mending kerja tok pun sampun malahan wis kerja tapi malahan menghancurkan Islam dengan cara menyebar hoak, menyebar fitnah-fitnah kepada antar Islam niku sing naudzubillah tsumma naudzubillah derajat paling hina paling rendah. Fa iyyaka bahalihi maka utawi iki iku rutbatul halikina
pangkate wong kang rusak kabeh fa iya ka mongko wedya sapa sira antakuna ing yen tah ana sapa sira bihadhir tabaqati ing dalem ikilah tingkatan. Mudah-mudahan kita dihindarkan dari tingkatan ini. Amin ya rabbal alamin. Lajenge wa'lam lan ngawruwana sapa sira annal abda setuhune kaula fi haqqi dinihi ing dalam hake agamane abd iku ala salasi darajatin ing atase 3 pira-pira derajat. Nggih. Hamba dilihat dari sisi agamanya niku wonten 3 tingkatan. Hamba dilihat dari sisi agamanya itu ada 3 tingkatan. Napa mawon? Yang pertama, imma salimun siji anakalane salim wong kang slamet. Satu niku derajat pertama salim aran wong slamet. Sinten slamet niku wa huwa utawi salim iku al muktasiru kang nyukupi ala ada il faraidi ing atase nglaksanakaken pira-pira fardu wa tarkil ma'asi lan ninggal maksiat. Wis sing arane slamet cukup nglakukaken fardu lan ninggal maksiat niku arane slamet. Wis fardu-fardune mawon karo wis ora maksiat niku wis salim arane slamet. Niku derajat manusia kang pertama di sisi dari sudut pandang agama. Yang kedua aurobihun atawa untung. Yang kedua robih. Siapa untung niku sing diarani wong kang untung wa huwa utawi robih iku al mutawatti iku al mutatawwi kang sukarela bil kurubati kelawan ngamalaken kang marekake maring Gusti Allah wan nawafili lan pira-pira perkara sunnah. Yang kedua dinamakan robih, wong kang untung. Sinten robih niku yaitu orang-orang hamba-hamba yang mau mengerjakan sunnah. Jadi wis sing arane salim pun selamat. Mulai arane salim itu selamat itu melakukan kewajiban. Melakukan kewajiban kali ninggal maksiat wis salim. Tapi umpamane pengen luwi ya niku maka ditambahi dengan sunnah maka dinamakan robih atau orang yang untung. Kemudian yang ketiga apa? Khosirun yang ketiga yaitu orang yang rugi. Wa huwa utawi khosir iku al muqsiru kang PPK anil law. Napa Bu? PPK. Oh, Bu. Al muqsiru kang PPK anil lawazimi saking ketentuan. Fa illam taqtadir maka nggih yang ketiga niku namanya khosir. Berarti iki sing pertama napa? Selamat. Salim atau selamat orang selamat. Kedua untung. Robi orang yang untung. Yang ketiga khosir orang yang rugi. Sinten orang yang rugi yang tidak mengerjakan kewajiban atau yang mengurangi kewajiban sing salat wajib fardu 5 waktu cuman ngelaksanakan 3 waktu 4 waktu naudzubillah niku makanya namanya khosir orang yang rugi. Berarti tingkatan paling dhuwur niku robi paling dhuwure niki mboten urut iki jelasaken nek. Dan paling dhuwur robi niku wis nglakuaken sunah. Yang kedua salim cuman nglakuaken fardu kali meninggalkan maksiat. Yang terakhir paling rendah niku khosir. Ini Imam Ghazali menyebutkan tapi tidak urut maksudnya. Fa illam taqtadir maka lamun ora mampu sapa sira antakuna ing yen tak ono sapa sira iku robihan dadi wong kang untung fajtahid maka sungguh-sungguh sapa sira antakuna ing yen tak ono sapa sira iku saliman dadi wong kang salim wong kang slamet.
Lamun ora mampu dadi wong kang robi, aduh angel nglakokaken sunah-sunah abot, ya wis minimale dados wong kang salim, minimale nglakokaken kang fardu-fardu, ninggalna maksiat wis salim aman. Insyaallah surga. Amin. Wa iya kalan wedya sapa sira. Summa iya kanuli wedya sapa sira angtakuna ingin tah dadi sapa sira khosiran iku wong kang rugi. Jadi takutlah kalian nanti kalau kalian termasuk orang yang khosir, orang yang rugi. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Niku hamba dilihat dari agamanya. Sekarang ada derajat lagi wal abdulan utawi hamba fi haqqi sa'iril ibadi ing dalem hake sekakalina pira-pira hamba lahu iku kaduwe abd salah sudarojatin utawi telu pira-pira derajat. Saniki wonten hamba dilihat dari hamba yang lain. Ada 3 derajat. Yang tadi kan hamba dilihat dari agamanya ada 3. Robi, kemudian salim, kemudian khosir. Sekarang hamba tapi dilihat dari sesama hambanya. Niku ada 3 lagi. Nopo? Al-ula utawi kang pertama iku ayunazzalu yen tah den panggoaken fi haqqihim ing dalem hake ibad apa manzilatul kirami ing dalem kedudukane malaikat kang mulya al-bararati kang bagus-bagus minal malaikati saking pira-pira malaikat. Wa huwa utawi derajat niki niku ayyasa inggenah yen tah tumandang sapa abd fi agrodihim ing dalem tujuane ibad rifqon karena welas bihim kelawan ibad wa idkholan dan karena mlebokaken li sururi marang kebahagiaan ala qulubihim ing atase pira-pira atine ibad. Nah niki derajat pertama niku kados malaikat al-kiramil baroroh minal malaikah. Jadi mulane apik nemen sih kaya malaikat. Nah niku pun wonten nase bahwa sing apik-apik yo kaya malaikat. Jadi derajat pertama hamba disebut seperti derajatnya pangkatnya malaikat niku yaitu orang yang dirinya itu untuk membantu ya dirinya niku membantu sesama, membantu orang lain, membantu sesama hamba. Salah satunya dengan memberi idkhalus surur, memberi kebahagiaan, sering membantu, saling menolong, ngutangi. Pamane utang ora disaur-saur ya wis di endar. Ini ngutangi malah dipunjulaken, namanya riba. Ya ngutangi terus sering bantu, sering maringi nopo pamane wonten tamu ya saanane disuguhaken, pamane mboten wonten ya tumbas ya. Kebenane digawanane disembah. Ya yang penting itu kalau surur. Yang biasanya teng TPK kan bahasanya itu kalau surur ya sing hatam-hatam terus diparingi amplop ya. Kok nyenengaken maring hamba yang lain niku derajate yo kaya derajat malah malaikat. Ning saiki malahan akeh sing misuwi, akeh sing ngibahi ngomongi malahan gawe nyewot hamba yang lain ya wis dudu derajat malaikat, dudu tingkat malaikat. Alhamdulillah. Malaikat kanuri. Dan itu tingkat yang pertama yaitu al-kiramil baroroh atau seperti malaikat. Al-kiramil baroroh. Yang kedua, asaniya utawi tingkatan kang kapinggone iku ayunazzala ing yen tah den panggoaken pihakihim ing dalem hake ibad apa manzilatul bahaim ing dalem panggonane binatang wal jamadati lan benda mati falayana lumaka ora merkoleh hum ing ibad apa khairuhu kebagusane abad walakin yakfi tetapine cukup anhum saking abad
sarrohu ing kealaane abet salah walakin yakfilan tetapi nyegah anhum saking ibad sarrohu ing kealaane abet niki kaping done niku ibaratnya derajat manusia di sisi manusia yang lain itu seperti bahaim raja kaya ya kaya wedhus kambing sapi wal jamada benda-benda mati kaya meja, kursi, maksudnya apa? Tidak ada manfaat kepada hamba lain, juga tidak memberi madorot kepada hamba lain. Wis apa namanya? Tengah-tengah tidak manfaat, ya tidak madoroti. Kayak benda mati, kayak hewan diibaratakannya kados niku. Niku tingkatan kaping kali. Tingkatan pertama niki wong kang apik niku kayak malaikat. Tingkatan kedua niku wong kang tidak memberi manfaat kepada orang lain dan juga tidak menyakiti orang lain niku kayak benda-benda mati. Jadi wis minimale dados benda makanya wonten penjelasannya. Minimale dados benda mati umpamane ora bisa dados malaikat. Aja dados sing ketiga. Napa sing ketiga niku? As-salisatu utawi kang kaping telu iku ayunazila ingin tah manggonaken fi hakihim ing dalem hake ibad mangzilatul aqoribi opo mangzilatul aqoribi panggonane atau derajate pira-pira kalajengking wal hayati lan ula wasibailan satu galak adoriyati kang bahaya kang galak layur kang ora dingkarepaken apa khairuhu kebagusane abet wayut takolan den hindari apa saruhu kealaane abet. Sing ketiga niku derajate manusia di sisi manusia lain niku seperti ular, seperti kalajengking, seperti hewan-hewan buas yang lain. Maksudnya nopo? Laka manfaate tapi malah bahaya. Niku ibaratnya kados niku. Jadi niki wonten 3 derajat manusia di sisi manusia yang lain. Yang pertama seperti malaikat, yaitu memberikan manfaat kepada orang lain. Yang kedua niku seperti benda mati atau hewan-hewan biasa, hewan-hewan bahaim, hewan-hewan biasa kados wedhus, kambing. Niku napa? Tidak ada manfaat dan tidak ada madorot, tidak memanfaati dan tidak memadoroti. Tapi saya ini wedhus-wedhus boten manfaat. Benjang ke benda mati manfaat. Ulah sebenarnya niku ya sebenarnya manfaat. Tapi ini keterangannya terus nih. Nah, sing kaping 3 niku aja dados sing kaping 3 ya niku kayak hewan-hewan buas, macan, singa, ular, bukannya memberi manfaat tapi malahan memberikan madorot bahaya. Niki wonten penjelasan selajengnya. Fa illam taqdir maka lamun ora mampu sapa sira ala antal tahiko ing atase yen tah nututi sapa sira bi ufukil malaikati kelawan tatarane malaikat. Kalau kalian tidak mampu di tataran seperti malaikat niku fahdar mangko ngati-ngati ya sapa sira antang zila ingin tah mudun sapa sira andarajatil bahaimi saking derajate bahaim hewan-hewan wal jamadati lan benda-benda mati ila maroti bil aqoribi tumekamaring pangkate derajate pira-pira kalajengking wal hayati lan ula wasibailan satogala adoriyati kang bahayani. Nah niku memberikan nasihat Imam Ghazali, lamun kalian semua, jikalau kalian semua tidak mampu mengikuti derajatnya malaikat, yaitu sering memberikan manfaat tanpa memberikan madorot kepada orang lain, minimal jadilah yang kedua, yaitu gak apa-apa tidak memberi manfaat, asal jangan tidak memberi madorot. Tapi hati-hati, jangan sampai kalian turun ke derajat yang ketiga, yaitu malahan memberi madorot, tidak memberi manfaat. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Itu nasihatnya Imam Ghazali. Selanjutnya,
Fa in radita maka lamun rido sapa sira linasi kamarin awak dheweke sira an nuzula ing mudun min a'la iliyina saking sak dhuwur-dhuwure surga iliyin fala tardu maka ora rido lah maring awak dheweke bil huwiyi kelawan jegur atau terjun atau turun ila asfalis safilina marang sak sor-sore neraka safilin atau ya sak sor-sore neraka. Ya, pala Allah kamangko menawa sapa sira tanju selamat sapa sira kifafan cukuplah lalaka orang nguntungake sapa sira wala alaika lan orang ngrugiaken sira. Nah niku nasihat malih dari Imam Ghazali. Ibaratnya, apakah kamu ridho, apakah kamu rela sudah ada di surga iliyin, kemudian diturunkan ke asfalas safilin, yaitu neraka paling bawah, ridho enggak? Ya boten, ya mulane dari Imam Ghazali hati-hati, janganlah kamu sudah tidak memberikan manfaat, tapi malahan memberikan madorot, memberikan bahaya kepada orang lain. Naudzubillah, itu hati-hati. Maka cukuplah fala lalaka wala alaika. Teniki ngene la laka wala alaika, tidak menguntungkan bagimu dan tidak merugikan bagimu. Nah, ini wonten lam, niki kan laka kali alaika. Ini ngangge lam niku artine untung, ini ngangge ala niku artine rugi. Contoh, saya punya utang, saya diutangi contoh oleh Muhammad, oleh kamu lah contoh. Terus li alaika, saya untung, alaika kamu rugi, khomsu rubiatan contoh. Berarti kamu punya utang ke saya 5.000. Nah umpamanya kewalikannya, saya sing punya utang ke kamu, alaya laka. Terus umpamanya wonten li kali laka kali ala niku artinya li niku artinya untung, ala niku artinya rugi. Ya wis dari Imam Ghazali sing penting orang untungnya ya ora apa-apa tapi aja ngrugikna diri sendiri. Ya wis miki minimale kekali sing kekali derajat kekali, yaitu tidak memberi manfaat dan juga tidak memberi madorot. Minimale niku. Nah niku jare Imam Al-Ghazali. Fa'alaika mongko netepana sira fi bayadina harika ing dalem fi bayadi naharika ing dalem padange awane sira Allah tashtahilla ing yen ta ora ketungkul sapa sira illa bima angin kelawan barang yang fa'uka kan manfaatika ing sira fi ma'adika ing dalem panggonan bali sira au ma'asika atawa ing dalem kauripane sira pengupah jiwae sira la tastagni kang ora butuh kang ora semugi sapa sira anil isti'anati saking jaluk tulung bihi kelawan ma'isha ala ma'adika ing atase gun balike siro. Ya niki bahwa nanti aktivitas-aktivitas selanjutnya maka diisi oleh aktivitas-aktivitas yang bermanfaat bagi kamu untuk tempat kembalimu, berarti bekal ke akhirat ataupun untuk bekal di dunia, untuk ma'isyah kehidupan di dunia. Silakan kerja wonten napa-napa, silakan beribadah wonten napa-napa. Tapi asal miki jangan sampai membahayakan orang lain, bukannya bermanfaat bagi orang lain tapi malah membahayakan orang lain. Fa'in ajazta maka lamun apes sapa sira anil qiyami saking ngadeg saking jumenengaken bihaqi dinika kelawan hake agamamu mukhalatatin nasi bareng sertane kumpul karo manusa wa kuntalan ono sapa sira iku latas limora slamet sapa sira fal uzlatu maka utawi uzlah iku aulalul utama. Jika ini memberi alternatif Imam Ghazali, jika kamu merasa tidak cocok dengan lingkunganmu, aduh aku kumpul-kumpul karo manusa malahan akeh dosa, malahan ghibahi uwong, malahan berbuat
dosa, mending aku dhewekan bae. Nggih, jare Imam Ghazali, fal uzlatu utawi nyepi iku aula lebih utama. Jadi wong bengen iku akeh sing nyepi-nyepi, akeh sing menghindar dari kerumunan. Ini bahasa saniki ini introvert lah, introvert atau menyendiri karena merasa bahwa umpamanya merasa bahwa kalau saya bersosialisasi interaksi dengan orang lain malahan saya akan berbuat dosa sehingga saya lebih baik uzlah. Dan itu dari Imam Ghazali, fal uzlah itu aula kalau dianggap ketika bersosialisasi dengan orang lain malah membahayakan. Nah, itu dianjurkan untuk uzlah. Tapi fa'alaika maka wajib ngotos sesira biya kelawan uzlah. Fafiha an-najaya dengan uzlah niku akan najas selamat. Fa in kanat maka lamun ana apa alwasawi waswas fil uzlati ing dalam uzlah tujadzibuka narik-narik ing sira apa waswas ilama maring barang layar dul kang ora rido sapa Allah Gusti Allah taala walam takdir lan ora mampu sapa sira ala qom iha ing atase nahan ha ing waswas biwadhaifil ibadati kelawan pira-pira pekerjaan ibadah fa'alaika mangko wajib ing atase sira mongko tetep ana ing atase sira binaumi kelawan turu. Nah niki ketika niki merasa aduh niki napa namine umpamanya urip karo menungsa lain niku akan berbuat dosa maka lebih baik uzlah. Tapi ketika uzlah ada datang waswas niku hebatnya setan sing setan yo pripun bae niku tetep digoda. Wis uzlah ana waswas. Aduh, ini uzlah mangane kepripun. Terus akhirnya ibadahnya orang khusyuk. Akhirnya uzlahnya orang bener. Malahan gawe Gusti Allah mboten ridho. Maka jare Imam Ghazali, maka lebih baik bagimu yaitu binaumi dengan tidur. Bahwa nek uzlah mboten saged, terus turu bae wis nang omah turu niku. Ibadah fahuwa ahsanu ahwali utawi naum iku ahsanu ahwalika luwih bagus-bagus tingkahe sira wa ahwalina lan tingkahe kita. Nah, jadi umpamane ditakon bisa turu bae sih. Iya, aku pengen endah agamane aku tidak rusak. Kan itu biar tidak merusak mboten sombong, biar tidak merusak agamaku ketika saya bersosialisasi dengan orang lain malah gibahi gawe dosa. Malahan nyombong bisa. Ketika kita uzlah malahan nanti berpikir-pikir yang macam-macam, tidak khusyuk ibadahnya. Wis mending turu. Mending turu. Tapi waktunya ibadah sholat turu maning. Turu jadi ganggu. Ya niku jare Imam Ghazali wis mending turu niku keadaan yang paling baik bagimu, pilihan yang paling baik bagimu ketika ada kondisi yang seperti itu, yaitu tidak bisa untuk uzlah dan juga tidak bisa untuk bermanfaat bagi orang lain. Ini binaumi kelawan turu kan dosa. Teng mriki mandi ida ajazna ing dalam nalikane apes sapa kita anil ghanimati saking ghanimah rodina bisalama rito sapa kita bisalamati ing dalam selamat kelawan selamat fil hazimati ing dalam kekalahan. Contoh ibarate wong perang wis kalah, masa kalah jaluk ghanimah kan boten untung-untungan wis kalah sing penting selamat orang mati. Umpamanya perang sampai perang jihad fisabilillah, umpamanya perang jihad fisabilillah kan memang goleti mati syahid. Niki buatan umpamanya lagi perang ya, umpamanya ya diperangi, kemudian kan tujuannya menang, angsal ghanimah. Tapi niki wis kalah, otomatis orang oleh ghanimah mati. Tapi niki luwih apik wis orang mati, selamat. Nah niku ibaratnya wong turun niku umpamanya ibadah angel. Uzlah angel wedi karo dosa, wedi karo wis mending turu selamat, tidak melakukan dosa dan juga tidak manfaat ya, tidak bermanfaat. Ya intinya wis niku tengah-tengah lah, turu, salim kata salim. Niku binaumi kelawan turu. Jadi makanya ditakon misalnya turu bae sih, nggih pengen
nyelametaken agamane nyong. Nyelametaken agamane nyong. Ngaji kalau tulis ya. Ngaji kalau turu ngaji kan ibadah. Turu wong puasa ibadah dia ora loro. Ya bohong. Kang Ikir. Itu naung ahsanu ahwali. Ya Allah. Fa'aksa mongko aduh bagus banget bihaliman kelawan hale wong salamatu dinihi utawi slamete agamane wong fi taktili hayati ing dalem keliburaken mraiaken uripe wong ya. Mulane pengen selamat jadi mboten urip di antara niku wis sing penting keliburaken uripe. Berarti yo tidak berbuat dosa, yo tidak berbuat berbuat dosa maksiat. Tidak berbuat dosa yo tidak berbuat sunah-sunah. Paling tangi nggo salat wajib turu maning wis daripada niku wis keliburaken uripe bae tak tilu hayat mraiaken. Taktil niku dari utlah kan libur. Utlah tak tilu hayati berarti liburaken uripe. Ulta sejen maneh. Utlah. Ulta sejen. Idzan naum jalaran utawi turu iku taktilul hayati mraiaken keliburaken urip waltihakun lan madani bil jamadati kelawan benda-benda mati. Karena tidur itu termasuk taktilul hayah, meliburkan hidup. Yo dengan tidur orang berbuat dosa. Karena tidur itu tidak berbuat dosa kayak mati tidur. Setengah mati. Bil jamadati dan seperti benda mati kan tidak melakukan kebaikan dan juga tidak melakukan kejelekan. Itu benda mati kayak wingi kayak wau sing berarti derajat kekali kayak benda-benda mati ya niku luwih apik daripada melakukan kejelekan. Nah intinya berarti tidur niku dianggap lebih baik ketika kamu tidak tidur tapi malah membuat madorot, membuat kejelekan, maka tidurmu lebih baik. Jadi misalnya turu baik, ya miki pengen lebih baik biar menjaga agama saya, tidak melakukan dosa. Ya diniati kados niku insyaallah turune ibadah. Niat turu aja. Lillahi ta'ala. Niat turu lillahi ta'ala. Adabul istiqdadi. Niki bab anyar. Adabul istiqdadi utawi adabe cawis-cawis sangcut taliwondo atau persiapan lisa iris sholawati maring sekakarine piro-piro sholat. Yang bagi seyogya penting opo antas taida ingin tak cawis-cawis sopo siro siap-siap sopo siro li sholati zuhri marang sholat duhur qobla zawali ing dalam sedurunge ling sires rengenge fatakodim maka ngawali sopo siro al qailullah turuman ing qailullah ing kana lamun ana sopo siro laka kadue siro opo kiamun tangi bilaili ing dalam waktu bengi au sahrun atawa melek au sahrun atawa melek bil khairi ing dalam kebagusan. Nah niki bab menerangkan tata kramane persiapan melakukan sholat selanjutnya. Niki berarti sholat duha sampai sholat duhur. Badhe maring sholat duhur kudu wonten persiapan. Napa persiapane? Imam Ghazali memberi anjuran yaitu qailullah niku teng sarahe ay annaumu fi nisfin nahari wa hiya sunnatun ghairu yaumil jum'ati, bahwa qailullah niku tidur di setengah siang, tidak dikasih sebentar atau lama, tidak, di sini tidak ada keterangan sebentar atau lama. Yang penting tidur di tengah-tengah siang, berarti antara waktu duha sampai waktu duhur. Suwe. Tidak diberi keterangan sebentar atau
Tapi temiki bahasane qailul lah, qailul. Nggih. Niku hukume sunnah. Tidur sebelum waktu duhur niku hukume sunnah. Kecuali di hari Jumat, ning hari Jumat boten disunahkan untuk qailullah. Tapi di hari-hari yang lain niku disunahkan qailullah. Dengan syarat qailullah sunnah niku dengan syarat ingka nalaka qiyamun fil lail, jika kamu kepengen nanti untuk sholat malam, mendirikan malam-malammu dengan ibadah, itu disunahkan qailullah yo. Nang begini orang niat ibadah, orang niat qiyam kok qailullah, kan niku sing salah. Masa awalnya dulu yo begini tuh kembali. Tapi mboten apa-apa mikir kembali ke mikir daripada melakukan perbuatan dosa. Turu terus ya. Au sahrun atawa sunnah qailullah dengan syarat sahrun pengen melek bengi tapi fil khairi dalam hal kebaikan. Contoh bengi pengen lembur ya, pengen lembur masalah yo pekerjaan atau apa sih memang gue ibadah gitu. Masalah dunia tapi niatnya ibadah, umpamanya pengen lembur. Maka sunnah qailullah walaupun malamnya nanti tidak diisi qiyamul lail. Nah, itu tetap sunnah qailullah. Nah, saniki fa'in fiha maka lamun fiha ikut tetap ing dalam qailullah ma'unatan bantu ala qiyamil laili ngatasé qiyamil lail kama anna fi sauri kaya dene barang anna fi sauri sedune iku ing dalam sahur ma'unatan bantu ala siyamin nahari ing ngatasé puasa awan ing ngatasé puasa. Qailullah niku ibarate kaya sahur. Sahur niku dengan kita sahur bantu kita puasa biar kuat sampai maghrib. Ya kan? Qailullah pun bantu biar kita mampu melek bengi baik niku nggo ibadah maupun nggih melek-melek tapi sing bermanfaat. Baik itu pengen yang lembur-lembur ya sing bermanfaat. Dan itu ibaratnya kados niku. Qailullah niku seperti sahur. Wal qailulatu utawi qailullah min ghairi qiyamil laili saking ora tangi bengi fajtahid. Salah. Kas iku kasauri kaya dene sahur min ghairi siyami binahari saking ora puasa binahari ing dalem waktu awan. Qailullah si qailullah awane turu. Tapi ora tangi bengi iku kaya dene wong sahur tapi ora puasa. Yo. Qailullah dadi oleh loro-loro untunge. Turu ya turu maning, terus sahur ya tapi ora puasa. Faida kulta. Mongko nalikane ngomong sapa sira. Fajtahid mongko niti-niti atau sungguh-sungguh sapa sira antas taifido. Ing yen tangi sapa sira qabla zawali ing dalem sedurunge lingsire srengenge. Tapi perlu diketahui ketika kalian qailullah maka harus bersungguh-sungguh, harus hati-hati agar bisa bangun sebelum zawalul syamsi, yaitu sebelum waktu duhur. Inggih kan derek jamaah duhur. Berarti sanes blabas sampai asa orang mucik atau nama-nama. Tapi mulai ada niku fajtahid niti-niti. Tapi umpamane ninggal sholat karena udur tidur, tapi udur loh, bukan sengaja niku. Kan salah satu udur dalam syariat niku tidur. Kayak umpamane kayak Ashabul Kahfi tidur selama pinten tahun niku. Terus mboten sholat, mboten niku ya mboten napa-napa karena mboten terkena hukum taklif karena mereka tidur. Salah satu yang menjadikan udur ibadah kan udur syariat itu kan tidur, gila dan sebagainya. Qabla zawali wa tatawaddo, setelah bangun dari tidur qailullah kemudian wudu. Wa tahdura lan hadir sapa sira al masjida ing masjid, kemudian langsung berangkat ke masjid. Wa tusolli
lan salat sapa sira tahiyatul masjid ing salat tahiyatul masjid. Setelah tadi ki mangkate pas wis kok omah. Iya. Daripada ke masjid goblok. Lumayan. Jadi sampai sehat di masjid kemudian sholat tahiyatul masjid. Batang tadiro lan sing kepenak pen. Lan nunggoni sapa sira al muadzina ing muadzin. Ya malah niki gege nunggu muadzin, berarti muadzin karo kita seharusnya tekan disitan endah fatujibu nulin jawab sapa sira bu ing muadzin. Niki ada B kados niku apike pangkat niku sederenge, berarti sawise tangi qailullah kemudian ambil wudu langsung berangkat sebelum adzan zuhur. Aja turu maneng. Kemudian nunggu sampai adzan dan menjawabi adzannya. Setelah adzan selesai, summa taqumu nuli dijumenengaken sapa sira. Fatusolli nuli salata sapa sira arba'a rakaatin ing papat pira-pira rakaat. Akiba kang ngiring-ngiringi akibaz zawali hale ngiring-ngiringi lingsir. Kana anak sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yutawwiluhunna dawaaken sapa Rasul hunna ing arba'a rakaat wa yaqulu lan ngucap hadza utawi waktu zawal iku waktu tuftahu den buka fihi ing dalam waktu apa abwabus samai lawang-lawang langit. Fa uhibbu mongko demen sapa ingsun ayurfa ing yen tah diangkat li kedue ingsun fihi ing dalem waktu apa amalun amal sholihun kang soleh amal soleh. Nah niku setelah tadi adzan selesai kemudian berdiri melakukan sholat qobliyah duhur. Berapa rakaat? 4 rakaat. Dihukuminya sunnah muakkadah. Untuk qobliyah zuhur 4 rakaat 2-2. Karena apa? Rasulullah pernah bersabda bahwa Rasulullah niku memanjangkan sholat qobliyah zuhur. Berarti orang buru-buru ya dengan memanjangkan sholat qobliyah zuhur. Kenapa? Ada hadis juga mengatakan waktu lingsire srengenge atau waktu zuhur niku waktu untuk tahu fihi abwabus sama, waktu di mana pintu langit dibuka. Kemudian amal-amal diangkat. Niku salah satu kan dahulu ya juga kata niku ya. Siang juga pertengahan siang atau waktu zuhur niku tahu fihi abwabus sama. Sehingga saya senang kata Rasulullah. Karena nanti di waktu itulah amal-amalku akan diangkat lahu fihi amalun sholihun amal-amal solehnya. Mulane salat qobliyah zuhure rada disuwekna Rasulullah niku. Karena niki umpamane mepet kok dengan alasan kalau mepet komat dari nggak mepet komat maka tetap dicepetna dibiasakan. Niku umpamane jaraknya jauh mulai memang dari adzan sampai niku kan wonten jarak lumayan. Sehingga di nggak sholat qobliyah zuhur. Gue kerja ya kira. Umpamane wonten alasan lain bisa berbeda karena niku hukum niku kan tergantung kondisinya. Bisa seperti ini, bisa seperti itu tergantung kondisinya juga. Wahadihi utawi iki sholat al-arba wahadihil arba'um utawi iki sholat kang papat iku qobla dhuhri sholat qobliyah zuhur salah wahadihil arba'u utawi ikilah sholat kang papat qobla dhuhri ing dalam sedurunge sholat zuhur atau qobliyah zuhur iku sunnatun hukume sunnah muakkadatun kang den kukuhaken sunnah muakkadah babil khobari karena ana ing dalam siji khobar anaman setune wong sholat kang sholat sapa siman guna ing qobliyah zuhur barang rakaat fa ahsana mangka bagusaken sapa siman ruku ahunna ing ruku siman wa sujudahunna lan sujud-sujude lan salah ruku ahunna ing ruku'e 4 rakaat iki qobliyah wa sujudahunna lan sujude qobliyah. Sholat maka sholat sapa siman ma'ahu bareng sertane
Ma'ahu bareng sertane siman sapa sabuna 70 sapa sabuna alfin 70 ewu sabuna 70 alfin sewu malikin malaikat 70 ewu malaikat yastaghfiruna kang padha njaluk ampura lahu maring siman yastaghfiruna kang padha njaluk ampura sapa malaikat lahu maring siman ilal laili tumeka maring bengi niki fadilahe salat qobliyah zuhur 4 rakaat 2 rakaat 2 rakaat dan dipanjangkan rukuknya dilamakan rukuknya lamakan sujudnya niku seperti salat beserta 70.000 malaikat yang mana tidak hanya ngintil tok tapi yastaghfiruna lahu illal lail 70.000 malaikat itu meminta ampunan sampai nanti waktu makan. Niku mamane fadilah salat 4 rakaat qobliyah zuhur. Mudah-mudahan kita diparingi sakit. Amin. Ya rabbal alamin. Lumayan. Tsumma sholli. Nuli salat sapa sira al fardu ing salat fardu ma'al imami bareng sertane imam. Setelah sholat qobliyah, kemudian qomat, sholat fardu beserta imam, otomatis berjamaah. Summa sholli nuli sholat sapa sira ba'dal fardi ing dalem sawise sholat fardu apa rakaataini ing 2 rakaat. Fahuma maka utawi rakaataini ba'dal fardi iku minar rawatibi saking sholat rawatib as-sabitati kang tetep. Salah satu sholat rawatib niku qobliyah ba'diyah. Jadi sholat zuhur niku wonten ba'diyah zuhur 2 rakaat mriki disyariatake. Wala tashtaghilu lan ora ketungkul sapa sira ilal asri maring salat asar illa bi ta'allumi ilmin angin kelawan belajar ilmu au i'anati muslimin atawa bantu wong Islam au qiraati Qur'anin atawa maca Qur'an au sa'yin atawa berusaha fi ma'asin ing dalem luruh pengupah jiwa kehidupan li tasta'ina amrih sapa sira amrih bantu sapa sira bihi kelawan ma'as ala dinika ing atase agamane sira. Nah, setelah sholat duhur kemudian sholat ba'diyah duhur 2 rakaat. Terus jangan berleha-leha dari waktu duhur sampai waktu asar. Kangge napa amale adabe melakukan yang pertama milik yaitu untuk ta'allumul ilmi untuk belajar. Orang bisa belajar atau i'anatu muslim bantu wong-wong Islam ketika ada orang sesama muslim membutuhkan bantuan dibantu. Gak bisa lagi au qiraatu Qur'anin atau maca Qur'an dari waktu qobliyah dulu ba'diyah dulu sampai asar. Gak bisa lagi au sa'in fi ma'asin atau mencari nafkah tapi dengan syarat nafkah itu untuk agamamu, untuk membantu dalam beribadah. Ya syaratnya kerja, tapi dengan cara niki kerjanya diniati kangge ibadah. Karena dengan kerja niki wasilah kerja niki angsal mal sehingga mal niki sakit pengupah jiwa sakit bisa keuripan dalam beribadah kepada Allah. Niku milih, pemenang bisa ya milih. Ini orang ya 2-2 atau 3-3 dipendet boten napa. Setelah umpamanya angel akhirnya melakukan perbuatan dosa dan sebagainya maksiat ya maka mending tuh summa sholli nuli sholata sapa sira arba'a rakaatin patang rakaat qoblal asri ing dalem sedurunge asar. Kemudian sampai waktu asar, setelah adzan asar seperti yang tadi dijelaskan di duhur berangkat sebelum adzan. Kemudian sholat qobliyah asar berapa rakaat? 4 rakaat qobliyah asar. Utawi 4 rakaat qobliyah asar iku sunnatun. Hukume sunnah muakkadatun kang den pukuhaken sunnah muakkadah. Pakot kola teman-teman wis ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul sudah bersabda, napa sabdane?
rahimah wis melasi sapa Allah, wis memberikan rahmat sapa Allah Gusti Allah imro'an. Rahimah mriki bakal. Berarti wonten kadangkala fiil kan ada 3, fiil madi, mudhore, amr. Ketika waktunya lampau niku fiil madi. Contoh duduk jalasa. Kemudian jalasa niku sudah duduk berarti sekarang berdiri. Kalau lagi duduk yajlisu. Tapi kadangkala menggunakan fiil madi yang maknanya telah untuk fiil mudhore yang akan datang tapi dengan syarat akan pasti kejadian. Contoh, idza waqa'atil waqi'ah. Waqa'at kan itu apa? Fiil madi artinya terjadi al-waqi'ah kiamat padahal belum terjadi kan? Tapi pakai fiil madi waqa'at. Nah, niku bermakna pasti akan terjadi. Terus begitu juga Allah Rasul menggunakan kata rahimah. Rahimah niku fiil madi, maknanya telah merahmati. Padahal kan rahmat Gusti Allah nanti di akhirat yaitu berupa berupa surga, dimasukkan ke dalam surga. Rahmat Gusti Allah yang khusus untuk orang mukmin itu di surga. Nah, niku tapi karena pasti akan dirahmati jadi menggunakan fiil madi. Dan ini wonten taukid pasti akan dirahmati. Rahimah pasti merahmati sapa Allah Gusti Allah. Imro'an ing awak-awakan sholat kang sholat sapa siman arba'an ing 4 rakaat qoblal asri ing dalem sedurunge asar qoqiya asar. Fajtahid mongko niti-niti ana sapa sira ayana laka ing tamerkole kain sira apa doane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan Nabi bersabda seperti itu berarti Nabi berdoa kepada Allah, otomatis doanya Nabi mustajab. Maka kita bersungguh-sungguhlah untuk mendapatkan doanya Nabi dengan apa? Sholat sunnah 4 rakaat qobliyah asar. Apa ini kali-kali det? Nggih, kali-kali Langsung pepat ya. Masna. Tapi afdole sholat itu sunnah masna. Biar tidak sama dengan sholat fardu. Kan anggar bengi beli anggar awan ya ini papat wis. Memang asal sih. Orang tayat awan. Nggih, betul. Kado sholat witir nggih angsal 3. Pamane 2 kali 1 angsal 3. Tapi mungkin dengan tidak ada tahiyat awal. Tapi apike niku 2 kali 1 bisa. Karena tasyabuh sama sholat fardu. Jadi walaupun memang 2 juga tasyabuh sama subuh ya. Tapi niku memang wala tashtagil lan nungkulono sapa sira nyibuka kena sapa sira ba'dal asli ing dalem sawise asar illa bimisli ma'an kelawan sepadane perkara sabako kang wis dingin apa maqoblahu ing dalem sedurunge salat asar. Maka setelah salat asar melakukan apa sampai maghrib seperti halnya sebelum salat asar dari waktu zuhur sampai salat asar. Terserah milih pengen belajar yang ora ya membantu wong muslim maca Quran, ngoraya kerja, tapi dengan syarat kangge ibadah, ngoraya tuh aja tuh. Jangan tidur sore, jangan tidur. Tapi mikir daripada rasa. Walayam bagilan ora seyogya, sejogja. Apa antakuna ingin tak ono sapa sira salah antakuna ingin tak ono opo awqatuka waktune sira iku muhmalatan nganggur ai nganggur gitu. Nganggur li turu ya. Maka tidak boleh waktumu niku nganggur, tidak boleh diisi nganggur. Harus wonten pekerjaan, harus wonten aktivitas. Batas tagilu, maka ngibukaken sapa sira fi kulli waqtin ing dalem saben-saben waktu bima kelawan barang ittafaqo kang sesuai apa makai fa ittafaqo hale sesuai apa ma bal yang bagi balik siyukya sapa sira bal yang bagi balik siyukya apa antu hasibana saka antu hasibayenta ngoreksi muhasabah diri sapa sira nafsaka ing awak dheweke
sira angtuhasiba nafsaka wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina tuhlina wa maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Subhanal aliyyil a'la al-wahhab. Subhanal aliyyil a'la al-wahhab. Subhanal aliyyil a'la al-wahhab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma zukna 'afiyatan fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma shfi mardona wa marada bihajibat budin wa marada bunilam wa marada bunana wa marada wa ustad Zamron wa marada amisalam. Fa'innaka syafi la shifa illa shifa wa la yughadiru ba'dahu saqama. Allahumma inni as'aluka bismika ya mu'minu ya muhaiminu ya aziz khalisna minal wabai ya Allah al-aman al-aman ya jabbaru ya ghaffar ya sattaru khalisna minal wabai ya Allah al-aman al-aman ya azizu la yudham ya qayyumu la yanamu khalisna minal wabai ya Allah al-aman al-aman ya dal ni'matis sabiqah ya dal karamatil dhahira ya dal hujjah qasima khalisna minal wabai ya Allah al-aman al-aman ya daiman la yazul wa ya adiman la yansa ya baqiyan la yanfa la yanta khalisna minal wabai ya Allah al-aman al-aman ya hayyu la yamutu ya samadu la yut'am ya ghaniyyu la yaftaqir khalisna minal wabai ya Allah al-aman al-aman ya arhama min kulli rahim ya a'lama min kulli alim ya akama min kulli hakim ya akrama min kulli karim ya azama min kulli azim ya aqdama min kulli qadim khalisna ya Allah minal wabai al-aman al-aman ya man huwa fi sultani qawi ya man huwa fi dhati qawi ya man huwa fi izzihi latif ya man huwa fi lutfi sharif ya man huwa fi mulki ghani khalisna minal wabai ya Allah al-aman al-aman ya man ilaihi yaqrubul asuna ya man alayhi yatawakkalul mutawakkilun ya man ilaihi yalja'ul laji'un ya man ilaihi yafza'ul mudhibun khalisna ya Allah minal wabai ya Allah al-aman al-aman ya Allah as'aluka bi asma'ika ya alim ya daim ya hakim ya sabur ya wadud ya afu ya ghafur ya syakur ya amin ya ghayyur ya qayyum khalisna minal wabai ya Allah al-aman al-aman ya sami ya badi ya rafi ya wasi ya hafiz ya muqim ya mujib khalisna minal wabai ya Allah al-aman al-aman ya khaliqan nur ya nur qabla kulli nur ya nur ba'da kulli nur ya nur fawqa kulli nur ya nur kulli nur khalisna minal wabai ya Allah al-aman al-aman bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالشيطان الرجيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi lembur jauh gitu. Lembur rolling ya. Fi khair.